Apur wakali dening para satria-satria dhateng para Srikandi. Kang sami awujudake jumelaring para panji-panji kang arupi abrit sarta pethake. Amrih lagi wujuding perjuangan hak UNRE yang ke-80. Salam merdeka turangga sakti muda. He ho ha ha he ho sapa iki Satria Bagus sira dadi pepalangi ngesun iki Taman Lawa endahe kang suwasana kumalar seni budaya gambar arum anggabai bumi kita ing Nusantara lena mangkin jamu iki weh tetek melek dilani lan uga kiri si iki satria sira bakal dadi mangsaku. Ora bisa dadi mangsamu wae. Kang suwasana kumalar seni budaya gambar arum anggabai bumi mati dening aku kowe keparat tenan iki ora kena nggo sembrono satya siji iki wah mati man wae entuk man aku sapa salah sawijining satriya sing dadekke guguring sakabehing bala kuwi mangken weh kon sira bakal nrimakake yen kaya ngene dadine satriya weh maju sithik sira bakal tak untal weh daging sarta balungmu wae yo ae aja mundur-mundur satriya we dalane lonyo ayo iki man weh wah jebul sekti temenan
iki weh. Hei. Oh, wah. Tak uber ngulon layune mangetan tau berngetan layune ana ngalor weh. Ya iki kowe mah. Wes tampan ana iki. Yo, kowe lihat dalan leno pangendakmu wah. Bakal tak rujak-rujak sakabeh rokok weh. Aja kakean tutupan yen pancen kowe jarepe watak satriya Pahambara ayo tanding iki para satriyane. Turangga saktimu dhewe. Jaga. Ah, he he ha hop. Ah. Ho. Yeah, hey. Oh, ho, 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 ho. Hey, ya, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, oh, ah, oh, ah, oh, ah. Yeah, yo, yeah, ho, yeah, up. Hey, hey, ah. Yeah, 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 oh. Ayo. Ah, hey, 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 hey. Prolong Tamtomo Lumaksono prajurit. Sampai maju yo. Kae benderane ku mledek kang awe-awe abang putih sambi warna kulambang segantine negara kita wis merdeka kang adhedhasar Pancasila.